ilang nyawamu derajat Ujaya. Wah, Has, wah, ho, hu, wah, wah, cah dadam, oh, wah, wah, hut, wah, wah, hey. Waduh yo, edian weh, yo, parat. Jar weh, yo, hut, hu, edian kowe. Yo, mati aku. Wah, edian. Wah, aku bocor ngejek iki. Godo pecah sirahmu derajat apa kowe? Yo. Has. Has, hut, edian kowe, hut, oi, yo. Kenek peduat sikilmu. Aja mbok ingati. Oke, maju. Ho. Pa, ho. A, ho, pa, ho. Pa, ho, hu. Mati aku. Yo. Wedian. Wah. Waduh, tanganku putus. Sambat wong tuamu. Aja banter-banter. Lho tanganku pedhot iki lho. Rusak gawe neh. Mas. Bokar aku. Doyong dirusak sisane iki. Cekleke setuju. Klekne sisane. Karwane leh tombok. As. Hut.
Buri. Yeay! Wah, wah! Halayong! Wah! Ahoy! Bukan! Lah, ya! Ya! Halayong! Ah! Oi! Oi, Jaya! Minggir Mas. Tanding ngono aku Mas. Iso ngalahke aku sembah dramaanmu Mas. Hut. Iki bangsane ngopo iki? Kena wong ngono. Wong iki kaya genjik ngene. Genjik ndasmu iki. Kowe duwe jeneng. Oh. Premane prapatan ngrancang Mas iki. Sopo jenengmu? Kebo Glondor. Kowe wani perang, wani Mas. Gage ngantemo. Wo. Tak antem tanganku nusul buyutmu Mas. Gage ngantemo kene. Pecah dadamu tak kiwa mlebu rumah sakit. Tak antem tengen kuburan Mas, pilih ndi we? Gage ngantemo bareng. Ora bakal tak endani. Oh, nyidam trobelo Mas we. Mas. Pecah dadamu derajat apa we Mas? Ho, modar kowe. Edan ora apa-apa iki gecek iki. Ayo golek sing empuk. Oh, pindho Mas. Ho, modar kowe. Ayo ngantemo. Edan. Ho! Wah! Kowe wis ngantem ping 3, genti aku sing ngantem. Nyoh, ngantem mo. Nek nganti bathukku bentet, tak tambali jadah, Mas. Yo, kene. Manuta, kene. Yo nyoh. Kelakon tak antem, mati dening aku. Mati mbok wis ben. Ora urunga uripa mbok wedok wis ora senenge kok. As. Piye? Rasane piye? Ora apa-apa, Mas. Premane prapatan rancang kok, Mas.
ora apa-apa. Pindho wani. Lah kok ping 10 nyo ngantemo. Awas. Piye rasane piye? Ora apa-apa, Mas. Lah tanganmu mlengkung ngewel kaya ngono. Iki gejala stroke kok Mas iki. Gejala stroke karo kencing manis, Mas. Penyakit apa kuwi? Kencing manis ki nek enek wong wedok sing manis aku pengen ngencingi, Mas. Wah, edan ampuh tenan. Ampuh apa? Babu Ridu mawur mangamu murahan kengaraning ayo sapa tandingku? Oh, suarane kok gluduk panriting Kaki maju ngene. Wedyan we. Rakata Werkudara. Iya. Kene golek papan sing jembar kene. Leno pangin kamu gibeng dekleh-dekleh we. Wah. Yo, si terit. Aja mung mangan ae. Oh. Ho. Wah, iki Werkudarane. Yo. Kakek maju golek sing empuk. Oh. Cah dadamu derajat apa kowe? Has. Pati kowe. Wah, Edian. Wah, aku dhewe sing geblak iki. Has. Ayo. Wah. Edian apa nggon legokan jemek iki opo piye kene? Rada mundur kene, Mas. Os! Jar kowe. Oh! Oh! Mati aku. Waduh. Yo. Wes. Oh! Yo. Wah, wah. Waduh. Halah. Wah, tidak wongan sakep mengekece. Waduh. Halah. Wah, iya we. Has. Jar. Wah, wah. Wah, wah. Wah, wah.
kono. Ayo. Sing beduk nyawang Indira mrane. Suwe ra dicium kok. As. Garwe. Wah, ora apa-apa parat. Gendian kowe. Wah, dudu menungso iki. Ho! Garwe. Follower! Tragedi binatang! Cancut! Kawabyo balamu kowe! Nang dino! Yo! Hilang lampu yo ngedak ngedel ke diajak opo yo Follower! Woi! Kowe sing wani ngamuk punggung boyo numpak krama. Mapakake wong Pandhawa nekem gulu mancal pundak nepuk jaja nepuk talingan. Yo! Sapa kowe? Ya apa iki mau? Apa mbok anggap lanang sing ra iso ngangkai batangmu piye? Wit mau tak lirik anggere kowe sing maju ora liya mungsuhmu aku. Apa kowe wani karo aku? Piye? Apa kowe wani karo aku? Piye? Rada mundur to. Kene wis mepet pager barang kok. Arep po sugih kendel bono wani tirata mendat jinara mrup tanapasan nggone ndut tirata kengken badan sing gaman memper nang negara. Neng tanah Jawa kecekel karo Prabu Baladewa, cekel cek kowe sesuk ora iso kumpul karo bojomu kowe. Aja minggat. Yo. Waduh, waduh. Cantu to sawatmu balam. Duwe gaman-gaman apa gage untal juga. Kecekel karo Prabu Baladewa, modiar pecek kowe. Oh, aku banyak. Yo. Matane picek. Halayo. Ayo tangi. Yah meneng limpruk ra. Waduh. Tandingmu sapa le? Baladewa, Mbah.
Baladewa. Iya, Mbah. Baladewa kereneng sing diwedeni le. Mungsuh Baladewa kae sapa-sapa reneng sing diwedeni. Baladewa kae wedine mung karo sing wedok ngono. Napa nggih? Wis kana maju neh. Lah kula pun kalah kok. Genti sampeyan sing maju. Lho lah. Senopati iki tak kerik mati goblok iki. Ah kula pun kalah genti sampeyan sing tuwek. Wis kene minggir. Nek rantang dituweki wis ora rampung urusane iki kok. Baladewa. Ibarate ngetoki pring, aja mbok pilih sing lempeng-lempeng. Sing bengkong yayanana le. Iki kondang pendhita saka Tiongkok, jenengku Begawan Li Cheng Sui aku iki. Kowe iso ngalahke aku, sembah glamanmu le. Nek wong tuwek maju, didelok, disemak, ngono. Iki lho, tak contoni perang ben menang ngene iki. Lho, didelok lakune tok wis genah menangan iki lho. Hati-hati, Mbah. Wis genah menang iki kok anggere wong tuwek maju. Genah menang iki. Ayo, Mbah, dimenang-menangke, Mbah. Hati-hati, sampean wis tuwek. Cangkeme rasa cerewet. Tuwek yo ben ora yo ben. Tuwek ora udel munggah. Nek udel medun ki mau kalah karo bocah-bocah kowe. Ngono. Nih, sing jenenge Baladewa ndi? Baladewa. Kene, maju kene, putra-putra Pandhawa. Nyatane wong tuwek maju renek sing do wani metu nek. Wo, lah mripate kera kae. Mbah, aku ning kene, Mbah. Sing jenenge Baladewa ndi? Aja meneh kok omong Baladewa, mbahe Baladewa kon maju rene. Oh, lah mripate bosok. Sing jenenge Baladewa. Sing jenenge Baladewa ndi? Kon maju rene. Idak-idak ndase kene. Anggur Baladewa kok ngalahke anakku lanang. Nih, Baladewa kon metu rene. Kecandak ndase, keset-kesete nggon letong, tak idak ndase kene. Piye, Mbah? Sampeyan nek wis ketemu Baladewa mbok piyekke? Candak sirahe, jambak rambute, koset-kosetke nggon telekan, idak ngene. Nih, Baladewa ndi? Lekno mripatmu bolongno gobokmu. Pripun? Lekno mripatmu bolongno gobokmu. Budak kowe. Boten iki. Sawangen. Sing ngarepmu sapa? Lah sinten sampeyan? Sing jenenge Prabu Baladewa ning ngarepmu iki, Mbah. Malah mondar tenan aku mbokmu. Aduh, Yung. Aja minggat. Rayoli pinanak. Alah, mati aku mbokmu. Aja layu. Arep nendi kowe, he? Kowe nyumbari Baladewa wis sumuk nyawamu. Yo.
jeleh urip kowe. Aduh, nyuwun pangapunten dik wau namung gojek ngoten. Gojek-gojek piye? Kowe jare arep nyekel Borodewan mbok kosat-kosatke nggon telek. Arep mbok jambak rambutku mbok idak ngono, Sumo nyawamu. Mboten namung gojek, nyuwun pangapunten putu kula sing alit-alit, kula nyuwun gesang enten. Gesang-gesang piye? Kowe pendhita, kowe dukun. Yo. Nggih, Ya mandi. nggih mandi tenggen kula mriko nek teng mriki kirangan iki. Yen kowe dukun gageh aku jenggesen. Gageh aku santeten. Gageh tak culke nyoh. Gageh aku jenggesen. Kowe jare nyumbari Baladewa arep mbok idak-idak, gageh jenggesen. Oh, tak jengges modar tenan kowe le. Gageh jenggesen. Aduh ya. Kayakku piye iki? Ya ilah. Ya ampun. Boyok iso mlengkung kaya ngono. Iki gek kepiye iki? Aduh piye aku iki? Aduh, aku junjungan gawa mulih le. Iki engko nek petuk mbok wedok wis ora iso apa-apa aku engko. Aduh. Wah, nggo mundur kemawon, Mbah, mundur kemawon, Mbah.